Esuk-esuk dadi Wonder Woman ning sekolahan TK-ne anakku iki. Jane iki aku apelah apa ya, Cah? Apa aku nduduk harta karun piye ya? Iya ya, Cah. Iki agek kerja bakti ape ngecor bandulan anyar. Jane ngene iki mang, agendane yo kerja bakti antar ibu-ibu murite ya, Cah. Tapi lah kok sing lakoni ya mau aku dhewe. Wis ora apa-apa, pokoke dilakoni ae kanthi ikhlas. Ndelalah aku ana bature. Nek menawa ngeduk harta karun ngono jarene ana hasile. Lah iki ngeduk lemak ape nggo mendem cagake bandulan. Jane mono ya penggaweane wong lanang, tapi nyatane aku dhewe yo ngata. Wis ora usah kakek ngomong, iki langsung ae. Aduk semen karo pasire iki ora usah nganggo cetok, wis tangan kowe tak nggo ngublek. Kaya lagi ape ngadoni kue bolu. Bu gurune malah bertugas dadi mandori aku. Jare bu gurune lehku ngaduk kaya wong ape ngaduk gorengan. Wis bar lehku ngaduk semen karo pasire iki langsung ae tak nggo ngecor ning area pipa-pipa sing wis bar lemahe tak keduk mang. Ya Allah, iki mau lehku ngeduk saking semangate sampai kejeron. Wis atase penggaweane wong wedok sing penting dadi rak ya wis. Lah sing numpaki bocah cilik-cilik ae ndak ngarah nganti ape rubuh. Rak ya ora mungkin leh. Wis pokoke tak cori kabeh sitok-sitok iki yo. Agake pipane kan ana papat. Dadi iki yo tak uruki kabeh sampai rampung. Muga-muga cuacane yo panas, Cah, bar ngecor iki. Wis bar lek ku ngecor, saiki wayahe ngisi amunisi yo iku tuku es teh. Gawe ngono-ngono ae yo marai wong ketelak barang. Ayo ngombe es teh.